buta iki dudu kala bendana miturut sing gawe iki jarene buta kala mercu utawa jenenge rambu culung. Ya jarene mbiyen nek ana grahana iki mulane iki dipangan karo rambu culung utawa kala mercu. Nah, wektu semono rembulan dipangan kala mercu banjur dumadi peteng dedet nang jagat raya. Nang jagat iki dadine peteng dedet bengi kuwi padahal ya pas padang bulan ning dadi peteng dedet. Anjur konangan Sang Hyang Surya. Sang Hyang Surya perintah Bathara Wisnu supaya nglepasi senjata cakra. Barang dilepasi senjata cakra, banjur kala mercu gigal neng bumi banjur digebuki para titah ing Madyapada. Aku dhewe rikala jaman cilik tahun 60-an sampai 65 nek ana grahana kuwi wong-wong padha nabuhi ana eblik utawa kaleng, dandang, pacul, eseng apa wae tabuhi. Nek durung padhang durung pulih kaya maune urung padha leren nggone padha tabuhan iku mau. Iku critane sekilas cerita. Ngono kuwi. Iki jenenge kala mercu utawa rambu culung miturut sing gawe.